kowe wong Majapahit kabeh. Ngerti yo. Wong Majapahit sing mandegani aku. Yen kowe durung weruh, tak wene weruh. Yen kowe wis krungu, aku iki Gajah Mada. Lho, kowe sing jenenge Gajah Mada. Ora kaget kowe. Indra Maloka. Gajah Mada. Apa sebabe kowe merangi Majapahit? Mergo aku ora sudi nek dadi telukane wong Majapahit. Sapa sing kandha yen Majapahit arep nelukake Pahang? Kabeh Majapahit gendera ing Pahang bakal digulung. Sing kandha. Ra kembar. Ini kowe tak kandhani. Kabeh iki mbok menawa salang surup teges kleru tampa. Salah tampa. Nek cara saiki miskomunikasi. Walah, balik basane jebule. Pancen aku nganakake sumpah amukti palapa. Tegese aku sumpah ora bakal mangan wohing dami kinukus. Tegese wohing dami kinukus kene bae lho katut dijelasake. Iya. Wohing dami kinukus kuwi kaya dening beras, jagung, cantelan sapi turute. Aku ora bakal mangan wohing dami kinukus kena diarani ngrawon. Rawon iki apa? Rawon kuwi ora mangan sego. Ya. Lamun durung bisa mujudake Nuswantara. Ngerti kan tegese Nuswantara? Tegese Nuswantara ku piye? Nuswantara kuwi ing antaraning Majapahit kelawan Melayu. Ya. Lan pulo-pulo nusa-nusa ing sakiwa tengene didadekake sawiji iku jeneng Nuswantara. Nah, nyawijining Nusantara iki ora karana kudu tak telokake, ora kudu Majapahit jajah iki ora. Lah terus kepiye? Nanging kanthi cara memitran. Mula ing kono aku netepake jroning sumpah amukti palapa nglurug tanpa bala menang datan ngasorake. Sing ateges tekaku iki ora ngajak perang. Nanging ngajak bebarengan ayo bangun lan mujudake Nuswantara kang gemah pripah roh jinawe. Nek ngono iki aku salah tampa to iki. Kowe salah tampa. Nah, semono uga rikala semono Majapahit kaperang prajurite ana loro, Bayangkara lan Darmaputra. Bayangkara aku keng mandegani. Sumpahku sining kuyung Bayangkara. Darmaputra ora sarujut nganti dhewekake budidaya kang maneka warna bakune piye Majapahit bisa ringkih. Mula dheweke nganti nganakake swara kang ora cetha ya kuwi sapa sing burung bendera Pahang iku bakal nampa ganjaran. Nah, satenane ora kaya ngono memitran Kekancan. Ya, kaya ngono Darmaputra nyebuting Pahang Pamalayu. Tegese ngerti? Ora. Pahang Pamalayu. Pahang Pamalayu kuwi dudu negara. Nah, iki cetha kudu digatekake supaya padha ngerti. Pahang Pamalayu kuwi dudu negara. Lah ngopo? Pamalayu iki tegese ing rikala semana Singosari muduning Majapahit kepingin nyawijikake Nuswantara memitran kanthi cara becik mbangun Nusantara ing kono utusan marang peranganing prajurit samudra kang tumuju ana ing Pahang yung ing kono Pahang kuwi isih wewengkoning Melayu yang saiki ana loro Malaysia lan Sumatera. Ngerti? Nah, iku sinebut para prajurit kang diutus iki disebut Pamalayu. Negaramu tetep Pahang, ora kok negara Pahang Pamalayu. Oh, cedhane kaya ngono. Nah, mula kabeh iku kudu cetha. Yen nonton tontonan ngene iki ya, sejarah ngene iki aja mung ditonton, nanging dadi tuntunan. Sebab kanthi tuntunan lakuning uripmu ora bakal sasar susur. Mula yen pengen ora sasar susur,
saiki pratelanmu piye sawise kowe tak jlentrehake ngenani Pahang Pamalayu, ngenani nggonku nganakake sumpah Amukti Palapa. Ya wis, nek karepe Gajah Mada kaya ngono, aku gelem ajak memitran utawa kekancan. Manut. Kowe memitran. Sineksanan Pahang dadi negara sepisan kang nyawiji kelawan Majapahit. Nyawijining Pahang marang Majapahit ndadekake makmuring Nusantara, ndadekake rahayuning Majapahit lan Pahang. Muga karahayun iki tumusa ana ing desa Bagetha. Muga sarampunge nanggap ketoprak parang Garuda warga masyarakat Bagetha tansah manggih rahayu wilujeng selamat. Selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap, selamat juragane, selamat anak.